Ki temo anakan wong to ra iki. Kok temokan iki lho, anake sapa iki? Ya kok ono temen aduh, lah mbok ele cocok ya, Dul. Kok nek mbok tuku es nak. Ya tunggu kok perlu ketoke. Nek mbok tuku es nak. Itu tenan saya. Nah, dah. Kelep lho. Iya. Tak ngene iki. Lah oke lah sambok teh. Wis sesuk era ora terak teh. Paling sesuk kulo mesti kon masakno Mbak Anja kok. Tadi coba lek ya. Ya karuane kok dicicip-cicip. Apa kok nang de. Kono ki lho. Loboke dhewe teh lek. Kok ono minyak-minyak Ini lho, jual dulu iki. Ada lho. Ya. Wek kolang kaleng. Mang kamang. Antak di bang belakang. Kene lho, kene. Gua kene le. Mlaku ngetan kene iki lho. Keto. Kene mlaku ngetan. Kene. Terus mlaku pelan-pelan. Anda dok kan? Wah, kan kabeh. Itu nek dodok kabeh hak ya. Iya. Mbak dok kabeh. Wes balik, guys. Ngombe telah sampai dadi. Paling penak ki nyuting, guys. Ono sing mergawe ngene iki. Paling penak lho. Nyekel duwike. Ya yo le guys. Dah. Paling do emroh nak kuku kambek tak antara teng gabus iki wong dah. Iya? Roh sampai sing nyuting kayak enggak lho. Iya. Aku iku kok pakmu lho. Iya. Ya, iku kelarang dicicip. Kuwi. Rene. Kok klak-klak e? Keren loh. Ono apa? Drep guys, drep. Gimana pemek guys? Drep banget. Drep. Aku ra pengen wangi, aku pemek guys iki. Lho wong guys sak-sak. Ya melak unduh le, Pak. Ngarane nggone mboke ora wani guys iki tapi. Gerana. Ini tak paten mak sing ngene.
Enggak, Bu, aku pengen mendarat. Arwansa. Nggak sore mbak arisan. Arisannya ndi? Nggak sore. Nah, ya arisannya ndi? Bahayas.